sinom wong ayu niki nuhoni dawuh saking prokadang among tamu menika kedah dipun aturaken ayun-ayun ugi sinom nyamat. Ayo ki karo go gladen sliramu wong ayu dihayu evani bugelwati aja nganti mirang-mirang pun kakang ya nano monggo. Silang ku ya sok merana sok mrene kuwi lho. Sok nang ijo sok nang abang. Kuwi lho tuladane iki MC-ne iki lho, gak duwe yang. Alah, jombok. Alah kok modar kene. Hamma.
digobyokne wong ayu golek pasaran. Yop. Mosok sinten wae.